Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi ajma'in. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasyaitaanir rajiim. Tabaarakalladzi biyadihil mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadiir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwal 'azizul ghafur. Takzim kaaturaken para alim, para ulama, para kiai sepuh. Ini sepuh kasepuhan bumi Banyol. Lagi kerungu niki kayen ana Banyol. Banyol. Spanyol. Desa Banyol. Kayen. Boten kata lumben panjenenganipun Dr. Al-Habib nunggih Nabil ingkang sampun rapus dia mau kan? Masya Allah. Konduran Bloro niku udan deres mboten ngenten-ngentenan. Mboten mriki di alhamdulillah terang gitu. Disambut dengan rencang-rencang Ansor Banser sing nemokake bocah hilang ta pundi wong abane. Kepanggih wonten kene ger gunung mriku wau. Dalam rangka non nggih amit ya nggih, non sewu ya. 1000 hari Muhammad Irham bin Pak Supatman takzim haul panjenipun Simbah Ramijan Seumi Sumartini ganti ngala barokahipun Dr. Habib Nabil ganti engkang dipun niati ibadah sedinipun paringi barokah den Allah taala amin Allahumma man ana man agar entek pok kari ya ngono untuk larutan nek. Kaifa ma'akum. Kaifa ma'akum. Man ana man ana man ana kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana Oh.
Istiqomah dua minggu sekali tenggini kesbah tetanggini pun Habib Nabil panjenengane Habib Toha bin Salim bin Abu Nuwe Jepang Pakis dereng ngaos tenggini Kang Bahak teng kesbah mriko jalalen membahas mutmainah wanita yang diuji badhegeten ribuan orang ngaji tenggini Kang Bahak yang disampaikan ngeten. Di Rembang mencetak kiai-kiai hebat. Yubaidowi, Mbah Timyati, Gusmus Mustafa Bisri, Gus Baha, Mbah Nur Salim. Ono kiai sing antik naminipun Kiai Ali Lasem. Surausipun kirang langkung nek nome seperti Ndoro Habib Nabil. Gandeng. Gemoy. Gemoy itu apa toh bro? Bib, gemoy itu apa toh bib? Aku anggurono-anggurono Habib Nabi lek maulitan sing ngarep itu nek nom pantas tua-tua. Masya Allah pecintane ndoro Habib Nabi lu ratrimo nom, nopo? Itu Masya Allah Kiai Ali Yahya Lasem memiliki tubuh Masya Allah sebenarnya Habib Nabil bersih, kuning. Kalau imamah sorban itu dibuka seperti orang bule. Iki lho jajal dorone Habib Nabil. Kaos dibuka nek terima blue jet, wih tubuhnya atletis mbah nek wetenge. Tapi saestu antane darah-darah ngoten niku masyaallah tampan. Nun sewu suatu saat ada seorang pelacur. Pelacur nek cara mriki napa? Kangguru, Pak. Napa? PK alah keduwuran bahasa nem. Napa? Begenggek ngono suwen omongane. Omong gayane wong wong banyol nek omong PK. Nek kota cetha LC. Pun ada seorang pelacur ini suatu saat Kiai Ali niki ajeng ngaos tenggene pun Jeporo. Kula maca ngaten. Numpak bis. Lha di dalam bis dekat mau dekat sopir, imamahe dibuka. Sarunge yo biasa tapi baju muslimnya dibuka, peci dibuka, Masya Allah. Gua antengi, yang ini kini enggak lemu teman-teman mas lagi gula. Orang terima memet ambil aku ah. Nek wes nikah koma-koma nek urung nikah memet memet. Sekarang itu Kiai Ali kemudian naik mobil sampai tenggini pun Batangan, Juana. Iku ada seorang lo omonganem londe ya udah kerung omonganem apa pemain gurupak kok ngomong ngono ngono kurang tuh alos itu tidak kena LC nggak kena tek londe bos apa omonganem itu udah iki lo rasan di lo itu Masya Allah linggah nong sampingipun Kiai Ali dengan pakaianipun SMS paham SMS silit meletak sidik gitu. Selana panjang, ketat, mboten pakai hijab. Niku langsung
amit lho yai saestu non sewu. Itu nyamperi Habib Nabil, Kiai Ali. Kula niku eling kalau Habib Abdurrahman Al-Atos nang sandingku tak tutup mik dewes. Ampek ngaji kapan pun eling. Ra ngerti strategine Kiai Kondang arek. Aku pecinta hamba Ib. Kok aku rekoso sampeyan akhirat. Yo tak inting-intingan. Aku iku seneng karo jenengan lho, Bib. Mosok nek jenengan ra seneng karo aku. Lah nek aku seneng kok ra seneng, artine yo cinta bertepuk sebelah. Dengkul. Mikir kok iku. Langsung Bib Turahman Alatos piye? Tulung nek anu jembok tutuk neh yo. Yo Bib, langsung pindah sebelah tak tutuk coke genten. Lagi nek cak wangi. Kecintaan, makanya pun Habib Turahman Alatos kepakale kula besti banget. Yo cinta terhadap tutuk aneh maksudnya. Cekak alas ngeten si ya elon deh, gue ngomong ngeten. Orang sangguyu rumahnya Amit ya. Ingetan om, kata wanita itu ngombe neh. Aku durung kok ngombe. Lagi roh iki lho aku. Habib kok mangan trimo kak roti kacang. Entah. Bangetan sing di omah iki kok. Memet-memet. Cengkak as ngeten, seorang wanita pelajar ngeten, om, mau kemana om? Dijawab Kiai Ali, mau ke Jepara mbak, saya temani ya om, nggih monggo, saya temani sampai pagi mau, ya monggo. Oh, apa bahasa namanya ini? Dulurku, ya mau, tenan ya om sampai pagi ya. Iya, karena asumsi ini pun seorang LC bahasanya kondang wong kota LC ora kaya iki desa. LC enggak kena tek lonteng ngomongan apa iku gitu. LC itu beranggapan karena Kiai Ali niku seperti orang Eropa, orang barat beranggapan itu adalah turis yang mencari kesenangan nang gone Indonesia. Garangan. Dongaten terusan sampai tenggene pun kelet. Kelet udah ikut Jeporo Cangkring. Kelet Jeporo. Dongaten sampai tenggene Ndono Rojo. Leres piye? Ndono Rojo, Ndono Rojo. Sampai di Ndono Rojo itu dijemput oleh rencang-rencang bansor yang menggunakan mobil travel. Ngoten terusan munggah barengan munggah ngoten rumah sana cah wedok wis mulai check in. Desa ya ora ngerti check in neh. Wong aku sak umur-umur ku lho. Umur awet kelahiran 81 nganti dina iki lagi ngerti nek kayen ana banyol ya lagi iya aku. Njih ya. Sepanyol. Kayen ana desa Thailand barang arek. Lah iya talon. Wis kayen iki ana-ana ae arek. Lho kiai tek bocah jagongan ae nek karep ora sama adep runo adep rono ae aku. Tak terus. Tak terusno. Padha ngoten, seorang wanita ikut mobil sopir kanan Kiai Ali di belakang sopir, sebelah kirinya iya mesti pendukung ngemak Bib, ibu wak Bib pecintanya Habib Nabil ya sira lah nek ayu memet-memet Habib aku mohon mbak dongeten seseorang pelajar ingetan Kiai Ali kemudian memakai baju muslim imamah dipakai songkok dipakai rumangsane acting. Om, ini kita mau kemana sih? Dijawab Kiai Ali, ngaji mbak. Ngaji kemana om? Yo ngaji teng Ndono Rojo. Dek, seketika itu atine kaget, Bib itu kaget. Atine gue loh, si wong wedok lo kaget. Atine kaget arek, lo seumur-umur tau ngaji arek. Apa? Loh,
ngundang kiai kondang nek salone trimo ora Abil ya ajur kowe. Nek dorone Habib Nabil alus nek ambek aku moh. Pokoke apik tak jur ambek aku pokoke. Wis remek ambek aku. Bon. tak doi aku gendeng jenengan waras. Goro-goro aku gendeng berenang dadi waras. Otomatis dengan adanya wong gendeng jenengan tetap dadi waras. Otomatis anane wong gendeng jenengan hebat darane wong waras. Kudune wong waras maturun karo wong gendeng. Hidup wong gendeng. Ora mikir kowe arek. Ora masuk pripun salon meh kobong ora masuk. Bon non saya ubah tangan seorang wah jadi ngeten kaget aku ni dek mana perakam tak birik noah pas buat siap noah ya. Kaget ngeten yuh niki mboten sios teng hotel lu ageng ngaji ya mbak lu jenengan niki kiai pak lu mangare om saya iki kok pak aduh non saya nggih non saya aku udah ewas sih wong aku iki orang gowo kok katok iku omong anem iku lho orang gowo kudung orang gowo baju muslim wis mbak aja kuatir ngedak ono sampai tenggini pun dono ronjo cekaos niku mulai mandap lu niku langsung Pak Yai Ali mandap mbak mbak muslimat ketuanya mriki dalem yai tolong ah aku gawakno golekno baju muslim karo kudung bunyai orang gowo hari lali sing balane mimin ana mimin iki jenenge balane mimin mimin iku lemu apa cilik le cah nek ora trimo mimin momon nek iku mimin niku langsung lho nuwun sewu yai mosok bojone kiai te orang gowo kudung karena terlalu banyak pertimbangan mimin golek baju muslim cekaos diaturake seorang pelacur tersebut digunung gone mobil mandap saking mobil langsung jamaah muslimat pirang-pirang nyalami ngarap ngalap barokahipun nggih bunyai ngalap barokahipun bunyai seorang wanita pelacur diambungi tangane sing pelacur itu mboten kok seneng tapi ya Allah bangetan kok iso ngene mah piye sebelum turun cekaos niku jan redeg-redeg terusan dijak muslimat tenggenipun ruangan mirsani Kyai Ali ngaji Kyai Ali ngaji itu masya Allah ibu tidak pernah naminipun rek ngelek-ngelek wong dengan kasar omongan sing kasar omongan sing sarum boten otomatis cara hukum kang ora sakit blas aku karo ndekne ora cara kiai ya kiai ku ibaratnya lampu lampu mbah hanya nek cah cilik ku polos hanya nek kok kiai ku ibaratnya lampu lu lampu tek kumpul karo lampu yo ora patek macem ah ape lampu lampu tek kumpul karo lampu lu kiai tek kumpul karo kiai ape lapo lu kiai kok karo kiai pengen ngaji alah ya muni alah aku ndak iso otomatis lampu iku apike manggon nonggon panggonan sing peteng ben peteng ketok melu muni mbek ngene iki maknanipun kiai itu alangkah bagusnya fekih aja kenceng-kenceng fekih nek kenceng wong fasik wong alim haram cedak karo wong fasik gimana wong sing fasik kuat dadi apik nek wong alim ra gelem nyedaki makanipun kiai yo cedak gento bajingan lonte garangan garangan iku apa le bro maknane pun apa? Seorang sing pasek iki ben kuat apik, gimana bisa apik nek ora mbok cedhaki. Lho, wong sing ngerti elek malah mbok elek-elek. Wah. Ya ora gatok. Makane pun bakdo ngoten, acara selesai ngajinipun Yi Ali, bakdo ngoten rampung, wih, mangan.
Ki Ali kumpul kalih kiai-kiai sing sapa? Bunyai. Bunyai kumpul karo Cik Mimin. Bakdo ngeten, makan bareng-bareng sebelum makan. Nuwun sewu Bunyai, niki ngalap barokahipun jenengan sing ndongani nggih. Waduh. Masya Allah, seorang pelacur itu bingung. Piye iki? Awet ya ono ya ini aku iku ora tahu. Donga iki malah kon donga eling wong kayen. Eling-eling. Orang kayen itu mbuh gedene dadi gento bajingan, kula yakin awet cilik iso ngaji kabeh. Wong kayen itu. Nggih. Cilikipun iku lho sregep ngaji. Mbuh gedene nggih, lho seorang pelacur itu ternyata eling jaman biyen yo pernah ngaji. Lho kondongani apale ndekne robana atina. Dongani bareng robana atina fid dunya hasanah. Iku Masya Allah dengan air mata cucuran pekoro apa apale iku tur bingung. Dongani rampung selesai makan kondur. Sebelum kondur nuwun sewu Bunyai, saderengipun kondur niki ngalah barokahipun banyu manyun jenengan dongani nggih. Kaget seketika itu. Kaget. Dek mangwes pisanan dipindhoni. Ya Allah iki lha nek donga mangan robana atina lha nek iki donga opo neh iki. Cekak aos langsung didongani persis mung selamat donya selamat. Robana atina. Itunya. Iku jamaah muslim ibu-ibu ya. Amin. Bakdo ngeten rampung pulanglah Kiai Alim I Ali dengan pelacur ini tumbake mobil travel sampai ke bis. Di dalam mobil lonte itu nangis mboten matur kali ya Ali. Ngeten urip. Nuwun banget tisu-tisu tak wanem ya. Orang ana tisu-tisunan. Ana watu tak wantem tenan iki. Nuwun sewu yai. Mboten kok kula ateges niku. Kula niku isin. Wong kula seorang wanita pelacur kok kondongani. Kula isin. Isin karo sapa, Mbak? Sedangkan jenengan menjadi seorang pelacur enggak isin. Kula niku ajrih yai. Lho kok malah wedi? Wedi karo sapa? Menjadi pelacur kok enggak ada takute kok. Ngene wae. Nek Gusti Allah iki buka aepem, buka elek enam, londe tetep elek. Semene kiye iki lho, ngarepku kabeh, mburi ora bolore. Nang musala barang, sing nyintek Cik Mimin barang kae. Nek Gusti Allah iku buka aepe awake dhewe, elek dhewe, walah Masya Allah. Sing kudungan malah pirang-pirang dosane niku. Iya. Wong larakno atine wong lanang neraka. Lho, wong wedok sing larakno atine lanang. Neraka kowe. Rungokno kowe, mbok warahi malah aku. Ning nek wong lanang sing larakno atine wong wedok ya. Aku urung ngaji to kono ae, Kang. Mikir aja. Kudung Palestina tek ngono, kiai ngono, kiai ngono. Lah kudunge kaya Palestina rek. Kaya ngono. Tak walik omongan nang. Ngono-ngono lah ya. Lah iya. Lah nek sikile resik. Langsung ditekuk gayane. Ngeti sirahe didelikno gayane. Wong kudunge apik kaya taplak meja aku jeheling rek. Memet tapi aku. Pak iki ngene. Sok aku ora nekani nek ene. Apa ilmu hikmah yang kita dapat? Hei dulurku kayen, tidak ada jaminan uang sing elek-elek dulu luwe HP daripada sing elek-elek. Tidak ada jaminan. Ini niki golek solawatan, golek ganjaran kok malah di elek-elek uang. Gayane dik bendino solawatan karo bojone yo ora manut. Hei luwe HP solawatan daripada jeh ora manut jeh ragil solawatan. Alah.
ngeploki paling apa njaluk umbenan adalah. Ya ayuhan nabi wal kau kamu turri. Ya ayuhan nabi wal kau kamu turri. Anta imamul adara sultanul al-ghaibi. Anta imamul adara sultanul al-ghaibi. Ya ayuhan nabi wal kau kamu turri.
iki aku. Lagi roh iki. Rumangsaku sing ngiringi ndurune Habib Nabil iku apik selawatan blok rumangsaku. Malah sing iki malah pinter rek. Bandan gelong. Bener ya pecinta LC. Memet memet. Gayane de ale. Ya ayuhan Nabi. Barang tak walek. Beredar saya. Iki gak patah iso telu. Lu iki cek pinter dhewe. Ngapek kelakuan em. Pecinta apa mau Kang? Apek terus-terus olah. Kenapa tak rani apek Kang? Ora usah jiwit-jiwitan. Kang, aku dak ngomong, justru nek jenengan pecinta sing peteng-peteng itu, engko sing peteng dadi benter. Ngono ah. Lah gumantung remem, cakram apa blong? Nek remem cakram, sip Kyai Ali, nek blong. Wis meruntus. Ilmu hikmah yang pertama. Aja ngelek-ngelek wong nek jenguk uang diarani elek. Pak D. Ramijan, Budi Sumartini, Kang Mas Muhammad Irham. Iki Masya Allah dikholi didongakna uang apik. Apik. Makani pun sing diarani elek iku tiba akhire. Apakah jaminan nek kiai mesti apik? Hurung mesti. Bib nuwun sewu tangganem iki, Bib. Gus Munir, putra Mbah Hizam, putra Mbah Hayat Janggalan. Teko nang nggonku, Bib. Nalikane saya sugeng kula ngedheke thariqah pertama kali 16 tahun yang lalu. Le, dalem, Mbah. Nek seliramu ora iso ngrubah kelakuanem. Pinter apik le kowe. Apal Quran apik le. Ning nalikane ora apik karo wong tuanem, ora-orane kowe sok ben yo dadi bar seso. Pak aku mbok kowe. Padahal wong tak semo, Pak aku jenenge. Nggih, dulure wong manyar, Alikasan. Wong Alikasan paling kondang nyalon bupati ning ra dadi. Lho tak dohono ah. Wong sak kecamatan Mbok Romo ku lho entuk swara telus nyoblos, Pak aku. Dulur arek. Ora ketang ra dadi nyoblos. Iku dulurku iki. Awe de, ana apa? Berasa nyalon, gue taruhan anak putu we, wong kondang, raketan radati, wis paru nyalon, bupati, nek gue radati, bun, bapak gue lo udah cetol, gue lo niku Nuryanto, bin Tasemo, bin Saru, bin Untung, bin Suto, bin Siman, bin Sumarto, bin Kasmin, bin Lasidin, nek cara hukum mek songo, nek songo nek itung Jawa nopo, pecintaan sih, sebenarnya. Orang sing ngerti ngedorone, apa wadul tapi ya kowe. Nek songo urutane anak, bapak, embah, buyut, canggah, wareng, udeg-udeg, gantung siwur, tarangan. Tarangan pitik iku apa lek, Kong? Ngene kok wong Spanyol. Nek rene dah mek empuk ndut kudu blok. Lah iki kek balong mek tok. Dik, tarangan bodol arek tarangan pitik. Tarangan pitik iku alah alah. Tarangan bodol sing nomor 10 naminipun Gedebok. Bosok. Iku pitung Jawa, Kang. Nek anut Maulid Al Berjanji sing mbok waca ya cetha Nabiullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Ha Sim bin Abdul Manaf bin ora iso. Kulo pinter bin Kuseh sapa Budhe? Pinter. Mbok Budhe Kuseh. Mulane aja pecinta si blong kok kowe. Ngeger. Kuseh bin sapa? Ora iso. Kulo pinter. Kuseh bin Luai sapa Budhe? Pinter. Balone mimin are mbok anggap pinter. Lambene mbok warai, lho bolo ora diwarai. Memet-memet kok ae, cedak nek ngomong. Nek cara hukum Kanjeng Nabi, Kang, Nabiullah Muhammad bin Abdullah
bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Kusyai bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay songo. Nek cara tenggenipun Toriko Syadiliyah Syekh Abil Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Kusyai bin Yusuf bin Yusa songo. Maknanipun apa? Angka paling hebat songo. Songo 2x9 9 ah. Eh bener tarangan pitik anjene agak ora pinter apa tarangan pitik anjene. 2x9 9 di lu malah ngeyel. 3x9 9. Kok lu? Mateni. Anjene putune tarangan pitik iku celok-celok anjene kok. 2x9 18. Nggih. Angkane pira? 1 karo 8 pira? Lah iya. Mikir 3x9 berapa? 27. Angkane pira? Lah 2 tambah 7 pira? Lah iya. Ngene iki sing gendeng sapa jale? Nyetromah wis dadi. Wis memet pokoke wani muni tarangan pitik memet jek ora cedak ngene endi aku. Wis cukup terakhir pesene kula. Dungak nong ini kilo nikmati luwung pirang-pirang lah. Ono terkadang ono sing ra cocok. Ngomong aku cetok. Kiai kondang yo cetak-cetak no tenan. Nek ono wong solawatan tangan bergerak. Monggo sing penting bokong ini. Orang. Jadi sing diarani pecicilan itu sing di cetok lek ngomong. Pecicilan itu. Komarun. Amit ya. Lah nek trimo Habib Napi loh nyonten. Ya biasa toh. Oh, kata-kata pecicilan tuh relatif. Kalau jenengan ngentakno hukum kabeh pecicilan haram, sing diarani pecicilan bocah ku lho, pecicilan playune sepa. Ana selawatane pecicilan playon-playon niku. Makane pun tidak semua orang yang jenengan katakan cocok karo jenengan maknanipun durung mesti omongan kula jenengan cocok dan sebaliknya makane pesene kula perbanyak guru ngaji perbanyak referensi ngaji ana ngaji tenggene kragan Mbah Yayamit hampir 10 tahun kali Kang Mbah itu gak pernah kita ngaji kenceng mboten nate kan wis guyon mancane guru kita itu guyon kok diarani Majnun nu apik kok. Perti Majnun. Apa Majnun? Malah marai kene dan ngomong edan muni madhep rono dak kena iku. Madhep rene dak aku rene dak endo dak kena iki. Lho, Majnun niku apik arek, tek iso. Wong Majnun niku ora tau mikir utang. Apik ah? Lah iya. Wong Majnun kemanapun kudanan ora lara. Matine ora roh. Lho. Tahu tumon wong edan jasate nek dimatine. Ora tahu tumon. Bahkan nek wong edan nek ora ana jasate, nek dikubur, apa sing dikubur ora ana jasate. Nek ngono wong edan ya ora kena siksa kubur. Wong ora ana jasate are. Mulane wong Banyol, Spanyol nek pengen ora kena siksa kubur ya kudune. Mbok. Kudung Palestina, Beb. Pokoke dongakno kabeh nggih. Berkah niki mangke Fatihah bareng-bareng dulur pasti ndongake kabeh. Kabeh kersane Gusti Allah. Ora usah mikir dawa-dawa, ana ning ngono ya Gusti Allah sing ngersakno. Apapun Gusti Allah sing ngersakno. Sing pesene kula engko wayah calonan presiden DPR, ora usah kaku-kaku dhewe dhuwit tampa suwen. Ya repot lho apa? Ora kae dhuwit ya ora usah di. Apik kelakuane iku sip. Terus-terusan lah weh iki mang ana Kang Ali Badrudin ra ana kene iki mang. Ruwono Kang Ali. Wis memet nambi aku. Aku ora aku wis dipesen ya iku Atik. Wong kayen Amit Bib. Seluruh orang yang pinter agama, kata Mbah Maimun Zubair. Sing pinter agama silahkan ikut politik. Silahkan ikut politik. Dikandung maksud yang pinter agama yang paham politik. Jangan sampai negara itu dipimpin wong sing ora ngerti agama, ora ngerti politik. Akibatipun kaya sekarang terjadi, pernikahan wong Kristen karo wong Islam boleh gara-gara DPR yang tidak memahami hukum politik.
Tulung ah, nek ana calonan DPR coblos. Nek ana warga mi. Apakah itu salah? Ya ora. Mau diwenehi are. Lah nek DPR 1 nyangoni 100. Lah nek wong 5 nyangoni untuk 500. Nek mek wong 1 mbok coblos sing ndi? Riton ikrore. Nek seumpamane kok Kang Mas Lukito iki njaluk nyalon DPR. Itu, Mbak, aku arep nyalon DPR, tulung ya Mbak, bantuanipun donga lan doronganipun. Nggih. Donga lan pitulunganipun. Tampa duwite ora mbok coblos ya ora apa-apa to, Bro. Wong ora ana ikrore, wong trimo njaluk donga. Nek ngene ya. Kang Mas Lukito niku badhe daftar DPR, Mbak. Sing diparani LC. Terusan mangke coblos ya Mbak. Enjih, lah iku ikrar. Nek ora terjadi ikrar, alah wong wedok ku lho. Kemang wis entuk dhuwit. Ogah, lah nek sak lagi 5 kok. Makane pun kula pikir, nek DPR adoh kok sekirane jenengan ra kenal ya sing cedhak mawon to ta. Sing cedhak wae, sing sekirane jenengan iku paham ya kenal. Dene dadi lan ora kersane Gusti Allah ning minimal wis dukung tanggane. Are you understand? Lu podo-podo duit teh aduh nggo apa? Ana teh tanggane Bib Nabil nyalon DPR Purimbo coblos. Alah, ora roh. Ora ana iklan bar sampuk ya ini. Ah, wis jam. Wis selawat terakhir ayo. Wis selawat. Nduh deno gandolane. Ati, jenggone nulah. Cintaku sehidup. Maksudnya si irane ora iku, Bro. Iku mikir gandokan ae iki ku are. Pokoke liyane apik, iki bloko sing elek Lukito. Bib, tek diluk terus kok Bib. Ngene atake. Nasibku. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaih salam alaih ya Nabi salam alaika salatullah alaih ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika salatullah alaih. Santri kang militan kang tansah
mangke mahal ing sallallahu alaihi wasallam sallallahu Syadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Kusyah bin Yusuf bin Yusa bin Marat bin Abdul bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hasan bin Ali bin Abi Talib Simba Syekh Muhammad dan Gunarto Temanggung Simba Syekh Abdul Jalil Tulungagung Simba Syekh Mustaqim Tulungagung panjenipun Dr. Muhammad Haidar bin Muhammad dan Gunarto Azim panjenipun Mbah Musleh Merangin ya Allah sallallahu hadratir ruhi wa ahli kuburipun ingkang dipun doakan dal dal Muhammad Irham dan Ramijan bin Ibu Sumartini fi hadil majlis wa ahli kuburipun dulur-dulur sedeng hadir wonten menika majlis wa hadratir ruhi dulur-dulur engkang jihad khususipun fisyabilillah khususipun dulur-dulur engkang wonten ing Palestina ya Allah keberkahan napa kemawon saking kersanipun panjenengan ya Allah kita tebih namung ndongaaken ya Allah napa kemawon saking kersanipun panjenengan ya Allah firruhi jazati panjenenganipun Dur Habib Nabil ya Allah firruhi jazati panjenenganipun Abah Bajuri Senori Tuban Kang Mas Bahak Nur Sengkraken Rembang Abah Mustafa bin Rembang ya Allah ta'zim Al Habib Husin bin Ahmad Basura Parti Al Habib Hilmi bin Husin bin Ahmad Basura Al Habib Syafiq Al Kaf ya Allah Al Habib Muhammad Haidar bin Muhammad Al-Kaf ya Allah Al-Habib Hashim Al-Haddad ya Allah fi hadil majlis Bapak Kepala Desa adalah sak perangkatipun bumi kayan ya Allah fi hadil majlis Sohibul Hajah renjang-renjang Hadroh Al-Ghuraba ya Allah fi hadil majlis fi dini fi dunya wa hadal akhirah Al-Fatihah Matan saking kula donga dinunga maturun kang kathah mugi-mugi Dr. Habib Nabil tambah sehat tambah barokah rencang-rencang kain menantikan sholawat-sholawat saking panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.